bisa beraktivitas dengan baik, semuanya bisa jalan-jalan, semua bisa berkumpul di sini semua dengan baik. Itu semuanya bukan berkat saya saja, bukan berkat Pak Dandim, berkat aparat keamanan, tidak. Itu semuanya bapak-bapak, ibu semuanya yang punya. Bapak-bapak ibu yang sudah tahu bagaimana merawat dan menjaga Harkamtipmas itu semuanya. Jadi untuk malam ini merupakan, tadi Pak Dalang sudah sampaikan, ini adalah tanah kemenangan. Ini adalah kemenangan buat masyarakat semuanya. Tepuk tangan dulu untuk masyarakat semuanya. Pak Dalang, saya ada mau menyampaikan. Sebenarnya saya itu, dengan Pak Presiden itu sebenarnya saudara. Pak Presiden NKRI? Pak Presiden, Pak Menteri itu saya saudara-saudara semuanya. Masya Allah. Iya Pak, bener ya. Ini supaya masyarakat tahu semuanya. Saya sebenarnya saudara. Karena pada saat, saudara gimana maksudnya? Karena pada saat itu saya pada saat bertemu saudara siapa? Saya ditanya seperti itu. Jadi saya saudara. Oh alah, jenengan Banyol, jenengan bae. Oh alah, Jadi biasa, ya saya saudara dengan Pak Presiden. Karena saya ditanya, saudara siapa ya? Iya. Saya mau salaman, saudara siapa? Iya. Seperti itu Pak Dalang. Oh gitu ya. Jadi saya saudara sama Pak Presiden. Iya. Tapi gini Pak, kalau plesetan seperti itu ya, manusia kepada Tuhannya itu yang paling akrab yang memeluk agama Pak. Apa yo? Nggih, jenengan Bali ta? Nggih. Nggih, lah nggih. Agama napa? Enggak tahu saya. Menurut saya agama Hindu. Iya. Menawi Islam kepada Tuhannya manggilnya Gusti Allah. Nggih. Kristen Katolik kepada Tuhannya Tuhan Yesus. Tapi kalau Hindu kepada Tuhannya Om. Om Swastiastu. Nggih. Tepuk tangan dulu buat Pak Dalang. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran, Pak? Mboten. Ning ngeten lho, mboten Pak. Ampun Pak, kula malah dibedel dasku malah. Mboten Pak, ngeten Pak. Gini aja Pak. Bukan maksudnya ini keringet. Oh, alah, tak kira ngetokne dompet ora. Jenengan niku luar biasa. Tapi gini Pak, dalam rangka jenengan ngasto sebagai Kapolres di Nganjuk, wayangan dalam rangka Hari Bayangkara sudah berapa kali? Baru sekali ini. Nah, sekarang dilihat, diperisani, kenyataannya di alun-alun Brebek ini sangat luar biasa seperti konser Iwan Fals. Iwan Fals itu sampai 200 juta. Kalau saya kan tidak, nolnya hilang satu. Loh salah, Iwan Fals 200 juta, saya kan Dewa. Oh iya. Oh Dewa. Oh iya. Kalau yang lainnya ada Dewa 19, saya Dewa 98. Iya. Nah karena penontonnya hadir sangat luar biasa seperti ini, ya ta. Barangkali ada baiknya kalau tiap tahun dalam rangka Hari Bayangkara jenengan kepareng wayangan. Pripun penonton setuju? Penonton setuju? Setuju wae kari ndelok ae. Kepareng wayang sama dalangnya gratis. Ngeten nggih? Nggih mang bedil mawon kula. Lah kancane wong 50 ngeten kok gratis nggih. Pak Dandim ayo paring dawuh Pak. Nggih, Pak Dandim nggih. Oh nggih matur suwun Pak Dalang. Sugeng dalu sedanipun. Sugeng dalu. Langge niki sedaya sehat-sehat to? Alhamdulillah. Nggih. Jadi alhamdulillah malam ini kita sama-sama menyaksikan bersama kegiatan wayangan dalam rangka Hari Bayangkara yang ke-73. Nggih. Harapan kami Pak Dalang, Nggih. dari TNI memang kita sangat bersinergi sekali dengan TNI Polri di Kabupaten Nganjuk. Dan itu semua juga berkat masyarakat di sini yang seluruhnya masyarakat Nganjuk itu yang perlu ditahu Pak Dalang. Nggih. Pak Dalang sing pundi to niku nyuwun sewu? Nun. Pak Dalang asline pundi niki? Kula ta Pak? Nggih. Asline guyangan. Oh guyangan. Aduh. Guyangan Nganjuk. Lah nggih napa enten guyangan liyane Pak? Pak nggih. Jenengan niku nggih takon nggih aneh-aneh lho Pak. Lah nggih to. Kula niku malah dereng ngertos guyangan Lho, nggih. maksude mriko. Oh ngoten nggih nggih. Nika mboten do ngertos guyangan sedaya. Ngertos guyangan Pak Ibu? Ngertos mboten? Lho mboten ngertos sedaya. Mboten ngertos mergo niku sabane Baladewa. Kediri nggih niku. Kula asli kelahiran Blitar, Pak. Oh ngoten. Ning wiwit tahun 97 sudah boyong ke Surakarta. Oh nggih. Lah Solone pundi Solone?
Nun? Solone pundi niku? Jaten Karanganyar. Oh, Karanganyar Jenengan nggih kok nggih. ndangu alamat kula napa badhe nanggap? Lho nggih. Saged niku. Ngaten nggih. Jadi masyarakat Nganjuk ini alhamdulillah sampai dengan sekarang dengan kegiatan-kegiatan pileg, pilpres dan segala macam seluruhnya aman, tentram, guyub, rukun, loh jinawi. Nggih. Nah itu harapan saya sebagai Komandan Kodim. Terus nggih, ampun do gelutan terus. Kan ngoten to? Saya mboten nek gelutan terus niku. Lah nggih to. Ampun gelutan terus. Saya selaku Dandim dan Ketua IPSI Kabupaten Nganjuk, harapan saya seluruh perguruan silat di Kabupaten Nganjuk ini seluruhnya guyub, rukun, loh jinawi untuk kemajuan Nganjuk yang nyawiji, bermartabat dan berprestasi. Amin. Tepuk tangan dulu untuk kita semuanya. Nah, niku Pak Dalang dari saya makaten kemawon matur suwun, monggo. Nggih. Bapak Waka, nggih, Pak David, nggih, paring jauh. Niki jan kaya wayang lho, Pak. Menawi Pak Kapolres niki kados Puntadewa, Pak Dandim niki kados Kresna, jenengan kados Werkudara. Nggih. Padahal tetangga saya sama Dalang sama-sama dari Guyangan padahal. Nah iya. Oke. Kok mboten nate pethuk nggih, Pak nggih. Karena beda tempatnya. Beda tempat, oh inggih. Kula sing cedak musola nih kok, Pak tadi. Kidul Poncot Etan nih kalau. Baik, terima kasih Pak Dalang. Nggih. Saya hanya meneruskan apa yang disampaikan oleh Bapak Kapolres Nganjuk. Nggih. Jadi apa yang saat ini dilaksanakan di alun-alun Berbek ini, pesta rakyat ini, Pak Dalang, ini seluruhnya didedikasikan oleh Bapak Kapolres Nganjuk dan seluruh jajaran Polres Nganjuk, didedikasikan seluruhnya untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Tepuk tangan untuk Bapak Kapolres Nganjuk. Jadi mimpinya beliau ternyata menjadi kenyataan, seluruhnya bisa tumplek-blek di sini dalam keadaan guyub dan rukun. Mudah-mudahan ke depannya selalu seperti ini, tidak ada lagi konflik ataupun perselisihan yang terjadi di seluruh masyarakat Kabupaten Nganjuk. Itu saja mungkin Pak Dalang. Amin, amin. Tapi juga benar yang didakwakan oleh Bapak Kapolres, TNI dan Polri tidak bisa melakukan apa saja atau apa kalau tidak ada sumbang surung kepedulian dari masyarakat semua. Karena jumlah TNI dan Polri itu tidak imbang dengan masyarakat. Untuk mengatur ribuan masyarakat itu jumlahnya TNI dan Polri lah kurang toh Pak. Sampai para TNI Polri membuat itu seperti maaf polisi tidur, patung polisi. Itu karena jumlahnya memang kurang Pak. Iya. Neng kula nate kecilik lho Pak Baka, Pak David, kula kecilik. Kula tiwas hormat ngoten teng nggen Bangjo ngoten lho. Pak polisi, hormat Pak. Nuwun sewu Pak, meneng ae kok sombong men lho iki polisi iki. Bareng kula sawang bake patung Pak, nggih. Kula liwat mriku mulih enten prapatan mulih tak kira iki patung. Ah iki nek patung, kula teng burine polisi patung niku nguyuh. Sepatune kula uyuhi. Pak Dalang, nomor plat mobilnya berapa Pak Dalang? Jebul bareng kula uyuhi bae polisi. Enggak, di sini anggota polisi banyak biar dihafal nomornya. Napa, jadi Pak? biar di stop gitu. Ampun Pak, nggih kula niku tiyang sae. Kula niku tiyang suci nggih. Tapi jadi gratis tadi ya kalau nanggap lagi. Non? Jadi gratis kalau nanggap lagi. Setuju masyarakat Kabupaten Nganjuk? Tidak setuju. Pak David iki provokator lah niku jenenge iki. Lo yang promosi duluan Pak Dalang kok. Gratis ngoten kula mangke omah kula tulisi ngarepe Dalang Sida Ludes ngoten lho Pak. Cilaka sak bise wong barang kula tulisi ngoten. Nggih, Bapak kepareng nembang, nyekar, nyanyi? Enggak usah. Mboten kersa? Bukan. Soalnya nanti ini toilet cuma ada satu. Kalau kulo nembang, pada sakit perut semua bahaya nanti. Nggih. Kula nderek mawon, nderek. Nggih. Mboten napa-napa. Mboten. Mbak-mbak yang Mbak-mbak iki. Oh, nggih. Malah yang saya kados mekaten, Pak. Tegese sebagai panitia atau yang berwenang tidak harus menampilkan diri, tapi bener-bener hiburan ini untuk masyarakat supaya para seniman-seniman ini bisa menghibur masyarakat. Betul sekali Pak Dalang. 100 cocok. Nggih, kekataan Pak 50 mawon, 50 Pak. mawon. Pun gamelan komplit sak sone niku, Pak. Pak David gumujeng. Yo aku soalnya ngerti Pak Dalang yo. Nyegat mobilku ta.
Ayo, luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Polri dan TNI yang tercinta. Matur nuwun Pak Dalang. Sami-sami. Matur suwun Pak Dalang, pareng rumiyin. Nggih. Nggih, sembah nuwun Pak Dandim, Pak David, nggih. Wah, lek Pak Kapolres genah sembodo, Pak Dandim yo hebat. Pak Waka iso gratis iki. Tegele. Yo kanca ning dhisik gembira. Umi Hafifah berdiri deh. Sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nggih. Asli saka ngendi men piyai Mbrebeg preso? Kula saking Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo. Nggih. Nggih. Saiki sekolahe wis kelas pira, Nduk? Kelas setunggal SMKI, Pak. Tunggal SMKI. Nggih. Wis anu ketompo? Lolos? Sampun, Pak. Alhamdulillah, calone SMA ya sampean. Nggih, Pak. Nggih. Kelas 1 SMA, lagi wae ketompo. Ya, gandeng sampean lak ya wis SMA, tegese kudu kejaba nyinden harus bisa berkomunikasi dengan baik dan benar. Nggih, Pak. Jajal lagi tak tes. Ucapkan selamat sukses untuk Hari Bayangkara kepada Polres Nganjuk yang tercinta. Nggih, Pak. Ya, ndang. Pripun, Pak? Iki ngrungokne apa ora to? Nggih, Pak. Sing jenenge sinden, Nggih. tuntutane zaman tidak hanya pintar untuk nembang, melantunkan lagu, tapi juga cerdas untuk menyampaikan, berkomunikasi dengan para masyarakat. Nggih, Pak. Berhubung pada malam hari ini dalam rangka hari Nggih. apa? Hari Pak, Bayangkara. Orang ngangge anu. Nggih, Hari Pak. Bayangkara anu. Hari Bayangkara, Pak. Ucapkan selamat sukses untuk Polres Nganjuk. Nggih, Pak. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Nggih. Ora perlu nggih Pak Bu ngapa toh? Terus. Anu. Iki Pripun, sapa Pak? ora?
Mboten, Pak. Dereng, Ya Pak. wis tak ajari. Ning bar tak ajari kudu diapalke sesuk neh ora tak dikte lho ya. Nggih, Pak. Wis madhep rono. Nggih. Kula Kula Sinden Umi Sinden Umi saking Ponorogo saking Ponorogo ngaturaken Dirgahayu Hari Bayangkara yang ke-73 kepada Polres Nganjuk. Semoga mampu mengemban amanah bersatu dengan masyarakat untuk menciptakan kondisi yang ayam tentrem. Sing salah ya aja diterokne tak gebrok kowe ora. Aku ki karo mikir yo an ngono kuwi. Kondisi yang ayam tentrem. Nah, ngono kuwi bocah kaya manut ae ora. Dengan wayangan pada malam hari ini. Mugi-mugi masyarakat Nganjuk ayem tentrem niring sambikala sedaya pinarian kesehatan lan kamulyan kawibawan. Kan, yo. Amin. Oh, bocah iki terokno. Anu, Pak, ke nganu. Ke nganu piye? Nggih niku, Pak. Apa kedawan? Nggih, Pak. Oh, mula ya daya ingate kudu kuat ngono. Nggih, Pak. Oh, Dirgahayu Polri yang ke-73. Ya, Honori. Napa? Oh, wes. Ayu-ayu bae sudurungan bocah iki. Parian Honori ketewer-tewer. Nggih, Pak Polri. Kula nyuwun sawer. Iku disawer bedil kowe engko. Nembang ya, Bu? Nggih, Pak. Disapa penonton. Saya kata-katamu dhewe. Ya, penonton disapa. Halo. Wah, kowe iki nyapa penonton mau telepon. Halo. Kowe iki lho, menyapa penonton sing apik ngono. Sugeng dalu kowe Ibu Kesi mau lho. Sugeng dalu, Pak, Bu. Heeh. Terus Anu, kula badhe nembang, Pak, Bu. Nggih, sampun. apa kuwi Gur Pak Bu kula badhe nembang. Kabeh yo ngerti lek sampean arep nembang mosok arep usung-usung boto ora. Sing pinter to, Nduk, kreatif ngono ya. Nggih, Pak. Nggih, saiki nembang sing klasik wae sik. Mergo wis akeh komen saka YouTuber kok nembange kok podang kuning terus. Lho sampean ki kudu iso menampilkan menyatane sampean lek wis menguasai berbagai tembang to. Nggih, Pak. Nggih, antarane apa wae? Jineman, Pak. Jineman apa? Jineman ular kambang. Terus jineman ular keket apa neh? Mboten, Pak, mari kangen. Terus. Terus anu, Pak. Anu. Langgam apa? Langgam, Pak. Langgam kados sesideman, kados anu ngimpi, kados nganu ngoten niku, Pak. Sampeyan lek omong mbok nganune tinggalen ning omah lho. Ngunang-anu ora. Sing apik ngono. Ngimpi wis iso. Nggih, Pak. Sak bawane ya. Nggih, Pak. Siap, Pak, ngono lho. Siap, Pak. Nah, ngono. Wis, yo. Sak bawane. Bawane apa, Nduk? Anu, Pak. Anu neh. Langsung lho, pangkur, Pak. Pangkur, Pak. Nggih, larase silindro songo ya, Nduk? Nggih, Pak. Ayo, wis bocah. Paling ya cilikane Kesi mbiyen yo ngene iki. Nah, nggih, Pak, modong, Pak. Yo, Om. No. Ngambara ing ngawang Nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Elok. Jos. Nono. Angalangot. Nono. Bebasan tanpa
prestasi yang pernah diraih apa wae, Nduk? Juara setunggal lomba tembang mocopat sekabupaten Pak, kelas kawan SD. Oh iya, juara 1. Nggih. Ponorogo. Nggih Pak. Kelas 4 SD. Nggih. Apa neh, enek ora? Wonten Pak. Apa? Juara setunggal lomba tembang mocopat tingkat kabupaten kelas 3 SMP Pak. Oh iya, apa neh? Lomba apa neh? Balap karung? Mboten Pak. Lha apa? Juara setunggal lomba sindenan wonten teng Blitar Pak. Tingkat umum. Juara 1. Nggih Pak. Wah, luar biasa. Apa bapakmu ki dalang? Sanes Pak. Pengrawit, Sanes. budayawan, Sanes Pak. seniman. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Ya Allah. Sik, ki mesti di alurne mesti kena engko. Ibumu mesti sing sinden. Sanes Pak. Paranggono, Sanes. budayawati, Sanes Pak. seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Sik to, cat karo kerupuk hubungane apa iso dadi sinden iki lho. Kuwi asli to, Nduk? Nggih Pak. Yakin asli? Yakin Demi Pak. Allah. Demi Allah. Mbahmu aja-aja seniman. Nggih Pak, riyen. Nek saiki sik sugeng. Mboten Pak. Wis meninggal. Sampun innalillahi. Wah iya pinter ya innalillahi. Seniman apa mbiyen mbahmu? Anu Pak. Anumu lho tinggalan kok anu tok. Niku lho Pak, nabuh gong reok niku lho Pak. Oh, gong reok gur Nggih. jur Nggih, gur Pak. ngono kuwi lek gonge Nggih. pecah terus jer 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 kuwi to. Nggih Oh, Pak. iya. Wah, layak. Anak-anak ya kaya warok lek omong ya. Terus, Om. Nano. Nara Ya suaramu wis ora ana sing maido, Nduk. Ning perlu diekspresikan. Nggih, Pak. Sinden saiki iki pancen kudu jumeneng kaya sampean kuwi. Ning lek jumeneng aja mung meneng wae kaya denden sawah. Nggih, Pak. Dikasih gerakan. Nggih, Pak. Nah, ngono lah ya, Jal, tangane digerakke, sing tengen ngastomik, kiwa digerakkan. Enggak paling ora. Nah, ngono. Ngono lak ketok. Neno. Mi perngiteri. Ning ya aja dinggeng kaya wong donga ngono kuwi. Nggih, Pak. Diobahke wong ngene terus iki lho. Nggih, Pak. Ngidar-ngidari diobahke, kaya wong joget kae. Nggih, Miki Pak. pindah kiwa tangan tengen genti sing gerak ngono Nggih, kuwi. Pak. Nggih, Pak. Kuwi lho, Duk, no tanganmu kuwi lho. Nggih, Pak. Ya ampun, bocah kuwi kok diajari luwes angel men. Yo. Saged. Yo. Aja, ayo. Saged, ayo. Jagat. Kowe arep dadu apa piye ngono ya? Kaya ngopiok dadu lho malah. Dadi rasa kan gerakne, Pak. Iki sing luwes, tarik jagat pamane ning dodo. Nah, ngono kuwi. Dadak kok kene ning dodo. Kok kene sik iki kudu di privat ya. Sret ning dodo. Ning dodo. Alon ae. Yo sret. Sik gelangmu iki apa kuwi? Napa, Pak? Gelangmu iki lho apa kok? Anu, Pak. Kaya tali sepatu ngono to. Sanes, Pak, niki anu. Napa niki? Anu niku lho, Pak. Oyot. Sanes, Pak. Apa? Kados Tali prusik. sanes, Pak. Apa? Kados bolah ngoten lho. Bola. Nggih, Pak. Lah kok ngangge ngono iki gen ngopo? Napa? Kok ngangge ngono kuwi lho gen ngopo? Lah kula niki mboten gadah harta damel tumbas gelang-gelang emas ngoten lho, Pak. Semik oke sih nyilih dompetmu. Bocah iki ngino aku dijak ado-ado kok Ponorogo tekan Nganjuk kok iso perkara gelang kok ngangge gelang gilani kaya ngono. 5.000 kurang ora? Hah? Kok guyu ki lho? Kurang ora? Napa, Pak? 5.000 kurang apa ora? Nggih, duka, Pak. Lek omong kurang ya kurang. Kirang, Pak. Kirang. Kirang. 10 Kirang, Pak. kurang. Kirang. 10. Kirang. Lek kurang golek dhuwit dhewe. Ya.
dituku gelang sing apik. Nggih. Susuk 98. Nggih, Pak. Wah. Bareng entuk dhuwit, madhep ora yen ta? Guyu. Ah, plengeh ngene ajane. Mripate tak sawang kaya 02. Ayo, heeh. Bisa. Terus e. Lho, bareng dikek dhuwit lali to. Kene balik neh lek ngono. Dirampungne sik, dirampungne sik. Wis ben kene sik. Jebul ki dhuwit niku marai ngracun wong nembang nggih Pak nggih. Buktine malah lali no kowe. Wis. Sik to Pak iso kurang akeh iki piye to kaya. Nyuwun anu koordinasinipun son Jawi Pak, marai bingung sing nyemara iki. Ayo. Pak, kula bingung le omongan tiyan. Yo. Miper ngidari jagat ngulandara nglambara ngunggahi gunung. Ya lek tangane sik kaku le gerak, mlaku rono, ngono lho. Panggunge Pak. jembar. Nggih. Dadi blockinge digarap. Nggih, Rono, Pak. mlaku rono. Yo. Wes rasa medun kowe malahan. Yo. Yo. Katungkul ngumbar. Karo mlaku rene. Nah, ngono. Rada nyedit sithik. Rada nyedit terus sirahe rada ndengengek munggah. Oh iya malah kaya banyak kowe malahan ora. Wis karepmu ngono, Nduk. Gagasan. Terus mlaku terus. Rene. Nano, terus rene. Satemah kinawa. Sing ngongkon jukuk sapa? Wong takon rene tok kok jukuk iki lho, ben rampung sik. Rene ora apa-apa, depen. Ngimpi. Rampung. Kok sik ta urung dilungke kok. Pengen dadi cah pinter apa ora? Nggih, Pak. Jer Basuki mau biyo, entuk dhuwit kudu iso jawab pertanyaanku. Nggih, Ning Pak. pertanyaan iki gampang, jawabane harus kodhok. Lek ora kodhok kowe ora entuk dhuwit 100 iki. Nggih, Pak. Paham? Paham. Jawabane apa? Kodhok. Nah, iki kayak kene sik ya. Nggih, Pak. Nah, wis, engko lek kowe rono, lek aku rene. Nggih, Pak. Lek kowe salah rene, lek bener rono, jawabane mung kodhok. Nggih, Pak. Kewan apa sing dimasak suweke? Kodhok. Rene, aja dijupuk sik. Nggih. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Oh iya, kowe neh. Wis, yang ketiga, lek iso jupuken iki engko. Nggih. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok, Pak. Kodhok. Milih kodhok. Kodhok. Alhamdulillah. Pinter, Nduk. Ya wis kene embang ngono. Nggih, Pak. Nah. Kok sajake kok pucet men raimu ngopo? Iki lho. Piye to? Baleni neh apa piye? Mboten, Pak. Kurang jelas. Sampun jelas. Jelas. Lah Nggih. iya, kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ya bener, jawabane kudu. Kodhok. Nah, kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, sampean dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Oh iya, alhamdulillah ngono lho. Nggih, Pak. Terus iki berarti sing duwe dhuwit sapa? Kula. Oh iya. Ngono nangis ora. Matur nuwun, Pak Dalang. Alah ora pringas-pringis ngono kuwi. Oh iya. Niki pancen anak kula, Pak. Dados nalika kula pentas wonten ing Laladan Ponorogo niki nyumbang lagu, lagune Podang Kuning riyen. Sik ngangge jilbab ireng ngoten, klambine niku putih, enek napa niku lereng-lereng kaya
sabrang lorek ngoten nika. Lah ngisore ngangge celana jebel nggih dengkul. Mboten, Pak. Ora ya? Mboten. Bareng suarane apik, saniki pun dadi anak angkate Bu Kesi. Wah iya. Anake, anak angkat. Kesi ya ngangkati gamelan genjot. Kene ya Om ya. Nggih, Pak. Heeh, yo diaturake langgame kaya apa sing mat, Nduk. Yo. Seripat, seripit, lempeyane merak gandes luas wirakane anglam lami Nyuwun tepuk tangan kagem Umi Hafifah Ponorogo para kadang. Apik, Nduk. Sik, kowe entuk 100 gaweanmu gampang men diwaca. Nggih, Pak. Mergo sampean ben iso berbicara utawa berkomunikasi kuwi diwiwiti seneng maca. Paham? Nggih, Pak. Kuwi layang kagem Pak Dalang ning jajal sing mau sampean. Nggih, Pak. Heeh. Waca kon dhuwur dhewe. Persatuan Pedalangan Indonesia Komisariat Daerah Kabupaten Nganjuk. Alamat Desa Gandu, Kecamatan Bagor, Kabupaten Nganjuk. Pengumuman. Diberitahukan kepada warga Nganjuk dan sekitarnya bahwa telah dibuka kursus 1. Pedalangan, 2. Waranggono Sinden, 3. Karawitan. Terus Tempat pendaftaran 1. Sekretariat Pepadi Ali Mudo Siswoko Gandu. Pak Dalang Ali. Terus 2. Bagus Nyuwoto Bulu Putren. ya. 3. Bambang Herbudiono Sukorejo Lowoceret. Ya. 4. Mujianto Sekar Putih Bagor. 5. Tidut Hidayat Petak Bagor. 6. Dalang terdekat.
Hal-hal yang kurang jelas dapat ditanyakan di sekretariat di tempat pendaftaran. Penutupan pada tanggal 31 Juli 2019. Demikian atas perhatiannya disampaikan terima kasih. Terus? Nganjuk 11 Juli 2019 Ketua Pepadi Esek Sugito. Apa kuwi esek-esek iki? Tanda tangan, Pak. Oh, alah ngono ya esek-esek kuwi ora mare mak teratap cah cilik ngomongne esek-esek bocah iki. Esek-esek jetret ngono kuwi malian. Tertanda sapa? Pak Sugito, Pak Pak. Sugito iki tak caosi prisa ya sampean. Nggih. Pak Sugito iki ketua Pepadi Nganjuk. Nggih. Nek kejaba panjenengane seniman uga kagungan showroom mobil. Oh, nggih, Pak. Heeh, buktine apa? Setiap beliau itu memberikan surat pasti ada gambarnya mobil mergo Pak Gito kagungan showroom mobil ngono. Ngono ta? Mboten nenten nih, Pak. Aku ngomong piye to? Pak Gito ki showroom mobil setiap memberikan surat kaya sing sampean asta kuwi mesti enek gambare mobil. Nggih, tapi teng mriki mboten wonten gambar mobil, Pak. Pojokan. Mboten nenten, Pak. Walike ora. Mboten nenten. Enek ora? Mboten nenten. Oh berarti wis menggok pisan mobile. No. Masalah, Pak. Apa, Hah? Enak apa, Nduk? Teng mriki lho, Pak, enten gambare manuk. Lah, hubungane apa Pak Gito Ketua Padi kok nek gambare manuk lho? Nggih, duka, Pak, niki enten. Alah kowe gambare gawe-gawe manuk. kere. Kowe bocah kuwi senengane gawe-gawe ora. Reneng lho kuwi aja ngapusi karo wong gerang to. Wonten, Pak. Reneng yakin aku iki kok anggap aku ki yo sik ketok nyawang apa-apa. Nggih, tapi wonten lho, Pak. Ora enek gambare manuk. Yakin? Yakin? Saestu. Saestu. Oh, berarti pun mabur. Oh, males to saiki. Ya, to ya. Heeh, saiki tak bedheki. Kowe tau diulang matematika apa ora? Nggih, Pak. Nah, ada lembu sapi. Nggih. Kuwi dimot saka Ngawi nganggo Nggih. truk Nggih. nang Kediri. Nggih. Ngawi Kediri, ya. Sapi mu cacahe 10. Nggih. Tahu hitung to? Nggih. Pengurangan penambahan. Nggih. Sapi cacah 10 nang dhuwur truk dimot saka Ngawi nang Kediri. Nggih. Ketika sampai di Nganjuk ada sapi 3 yang melompat. Nggih. Paham? Paham. Sampai Kediri sapi tinggal berapa? 7, Pak. 7. Piro? 7. Salah, tetep 10. Mergo sapine lem mlumpat iki mung ning nggon tok, prok ngono kuwi tok, ora medhun. Ayo bongko kowe, ayo. Apa? Sakniki, Pak. Saiki sesuk bubar wisan, ya apa? Kula badhe nganu sampean, Pak. Apa? Bedheki? Nganu jenengan, Pak. Heeh, piye? Bedheki apa? Ngeten. Apa? Piyen, Pak? Mikir, Pak. Dipikir kowe gara-gara lek ra iso, iso apa ora? Saged, Pak. Apa? Enten Apa? enten Enten apa kodhok? Ngono. sanes, Pak. Apa? Enten anu, Apa? enten pitik. Nah, pitik. Terus? Ayam, nggih. Nah, ya pitik lek ayam aku mudeng pisan. Nggih. Terus? Terus nggih pun, Pak, kula mboten ngertos kok punan. Kowe iki ngomongi apa bedheki? Lah, terus saya bingung lho, Pak. Ayo engko di anu PR nggih Nggih, gara-gara. Pak. Sing angel lho ya. Nggih. Oh iya, makasih. Nggih, Duduk. Pak. Iya, iya, ngono kuwi. Nah, Umi Hafifah. Deh. Wis iso dandan dhewe saiki. Iso dandan dhewe, sanggulan dhewe, iso matut awake. Ayo, luar biasa, terima kasih. Selanjutnya saya minta kepada Sekar Robula dan Mbak Kolin. Ayo berdiri berdua. Ya, Mbak Sekar saka asli nih saka Jombang, terus Mbak Kolin saka domestik Nganjuk kene. Wah iya, ya. Monggo-monggo berdua. Berdiri yuk. Duduk. Bocah loro le menik-menik. Heeh. Ejan kaya wahita puyengan. Nah, ya. Napa niku, Pak? Hah? Napa niku? Lho, ora tau mresani ketoprak apa? Mboten. Oh, anggere lakoni minak jingga, garwane minak jingga ki loro, wahita karo puyengan. Ya, minak jingga duwe abdi sing jenenge
Dayun saiki natah ning Sukoharjo ngono ya. Lah iya. Ucapkan selamat sukses untuk Hari Bayangkara. Yo, Mbak Sekar sik. Yo. Nggih, selamat dan sukses untuk pripun, Pak? Nah, iki yo bae ra iso omong to Duan iki. Selamat sukses untuk Polri, ngono iso. Selamat dan sukses untuk Polri. Pada Hari Bayangkara. Pada Hari Bayangkara. Nah, ya, semoga amanah, mengemban dan mengabdi masyarakat. Ayo Mbak Kolin, ayo. Selamat HUT Kapolres Nganjuk. Mugi-mugi saged ngayomi masyarakat. Nggih. Nggih amin. Pun apik jane ning kaya lagumu lho. Semoga ngayomi masyarakat. Mbok sing tegas, sing lugas ngono ayo. Baleni. Selamat HUT Kapolres Nganjuk. HUT-mu iki lak ana. Aja HUT lek disingkati HUT ora HUT ngono kuwi. Nggih, selamat HUT Kapolres Nganjuk. Mugi-mugi saged mengayomi masyarakat. Oh, sing ulang tahun dudu Pak Kapolres, ning Polres utawa Hari Bayangkara. Oh, nggih. Oh, nggih, ngono kuwi ya. Nggih, Pak. Nah, ya, luar biasa. Lagi nembang wong loro. Jan elok luar biasa. Ya. Monggo. Ngaturake apa? Pelok dhisik. Ayo. Memanik, ayo bawani wae yo. Pangkur. Ya, nano ngono wae. Ayo. Ya. Mingkar mingkurengang kara Le nano yo Hakarono karenan mareti oper Mbak Kolin, yo. Sinawang res mining kidung sinuba Neno mereka tarta pakartine ngelmu luhung nano kang tumrap neng tanah Jawa nane ageming haji. tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Letjen Dodik Wijanarka kepareng monitor lumantar streaming.
malah kepareng-paring dawuh bagus Pak Polres Nganjuk di Kecamatan Kronggo Desa Tanjung Kalang nanti acara wayangan saya tanggal 28 September. Oh iya, malah kabeh properti peralatan son sak gamelane engko diparingi pisumbang saka Pak Kondang Sutrisno saka Bekasi. Tanggal 28. Elok. Terima kasih Pak Dodi. Ngono. Ya dibacutke ya. Diaturake manik, monggo. Buka celuk salah setunggal digarap langgam, kedua dangdut. Dados. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindharetna kang katon malela tak melingmu kiyotan mring sliramu tansah gedeng riteng kaya mimpi Terima kasih Mbak Kolin nglawan Mbak Sekar. Oh iya. Iki ana nawala, Nduk. Ning aku rada kecipuan anggenku maca merga iki tulisane ngangge spidol. Oh, rentep ngono. Kagem Pak Dalang Cahya Kuntadi. Selamat Hari Bayangkara. Kula Sena Wiwaha menawi mboten lepat. Kula mboten badhe nyuwun gending namung badhe nyuwun prisa. Niki menapa panjenengan menika sederekipun Ki Anom Dwija Kangka. Wah nggih. Inggih leres. Nah, menika perlu kula caosi informasi bilih Bapak Haji Sukron menika kagungan putra ingkang cacahipun sekawan, Pak. Ingkang bajeng menika Mas Kalingga Purnomo wonten Blitar. Ingkang angka kalih menika Ki Anom Dwija Kangka lenggah wonten ing Karanganyar. Dene ingkang angka 3 kula ugi wonten Karanganyar. Ingkang angka sekawan menika Putri Retno Dewati, dokter spesialis gigi anak. Wah iya, ning endi? Ning Surabaya. Wah iya, ya kuwi merga saka tresnane karo keluarga Mbah Sukron Suwanda nganti le kepengin prisa kaya mengkono. Matur sembah nuwun kepareng tresnane dumateng kula sak keluarga. Ya. Sapa neh iki? Yo tutik. Ayo. Apa kaya apa? Berdiri. Ayo, Tik. Ayo. No. Oke, berpacu dalam melodi. Dados.
malam Mbak Tuti. Selamat malam Mas Cahyo. Aduh, malam ini kau anggun sekali. Oh, masa sih? Ah, Oh iya. luar biasa cantik, seperti bidadari. Turun dari Hah? turun Ya, dari turun dari kahyangan Dandang Mangure. Nggih. pripun Mas Cahyo? Nggih, menika kathah para sutresna budaya ingkang kepareng WA dumateng kula. Nggih, sik Mbak Tuti. Sukses Mas Cahyo Kuntadi lan sukses kagem Polri. Saking kula Badar Alam wonten wingking kelir. Wah, adi lanang. Ya. Mas Badar. Terima kasih Di. Ya. Neneh. Sugeng dalu Ki Cahyo Kuntadi menawi kapareng kula badhe nyuwun langgam. Rengu. Weh. Dening Ibu Sukesi Rahayu matur nuwun. Saking Sulis Jakarta. Wah iya. Nah iki. Sugeng dalu Pak Dalang menawi angsal nggih. Nyuwun tembang pujiku saking Ira. Nggih. Sembah nuwun nggih. Nggih. Uga iya apa kok Umi iki? Pak, napa Pak bedhekan ingkang der, Pak? Ya engko rasa kok takone ning WA to, Ngono dadak aku kok WA iki lho. Iya. Nggih. Lali janjine Mbak Tuti sing der. Oh, siap. Oke. Siap ya. Yo selamat sukses untuk Hari Bayangkara, Dik. Lewat Kuntadi Channel, saya ingin mengucapkan selamat malam kepada seluruh Polri seluruh Indonesia dan khususnya untuk Bapak Kapolres dan seluruh jajaran dan staf di Polres Nganjuk. Salam komando, satu hati untuk Polri. Semoga kedepannya Polri lebih sukses dan bisa melayani mengayomi masyarakat dengan setulus hati, memberikan perhatian kepada mereka masyarakat yang membutuhkan. Amin. Elok menapik men kowe Ti. Liyane kon ngomong kabeh do gagap kowe ngomong Aku diwarai ya Mas. Walah, sing ngajari sapa? Ada bukan Pak Dadem, bukan. Ning apik kuwi jenenge profesional ngono iya. kuwi. Iso ngono kuwi, Iso ngono kuwi. Salam bravo satu komando untuk Polri seluruh Indonesia. Betul. Salam satu hati. Amin. Ih, bocah ki. Oh, alah. Ya wis. Salam bravo ya apa tadi? Itu napa nggih? Seperti niku lho. Persatuan lho, Mas. Oh. Kayak orang seni itu kan seluruh seniman, jadi salam budaya ngono kae. iya, begitu. Oh, iya. Sedikit-sedikit saya juga tahu loh, Mas. Oh iya, ini aja kemenyek ngono kuwi ta. Mentara Loh, jengkel kan nih. ciri khas saya begini. Iya, Kalau iya. nggak kemenyakan bukan saya. Oh iya. Ya. Dan jenengan nyuwun kula lugu napa kemenyek? Apa? Nyuwun kula lugu napa kemenyek? Lugu ya gelem, kemenyek ya gelem. Oh nggih. Mergo panggungku tanpa kowe iki sepi nyenyet. Wow. Ayo. Nggih, matur suwun. Lali janjine ya, Tik. Siap, oke. Siap. Oke, monggo Ca. Dados Madangkara Group. Oke. Bersama Madangkara, lali janjine. Hai. Ayo Mas Joko.
kurang kaji pupuk belok. Umi, aja HP-an. Nek Mbak Tuti joget digatekne men iso kaya kuwi. Streaming Pak niki. Oh, ndelok kok streaming. Oh iya. Oh, kok apusono ya ora ngerti aku ora. Kaya Mbak Tuti lho, Mbak ora pati cantik ning jogete apik. Wah, wi kena tenan kuwi. Sik ora-ora ngene lho Ti maksudku. Sampeyan sayang ora karo aku. Sayang, ning ngene lho Ti. Yang namanya wanita itu Iya. ukurannya ora mung cantik, ning sing terpenting luwes kewes lelewane milangoni. Oh, ngoten. Mbok ayu njoro langit lek gur ngowo nggabrak apa. Tapi nggih, walaupun leres, Anda itu leres. ya kalau dinilai itu ya 80 lah, 80. Kurang-kurang 40 lah tapi Anda itu bisa menutupi hal itu dengan joget Anda yang sangat menawan. Gitu. Jenengan aja sia-sia karo aku lho. Boten. Jenengan ngelingi jaman semono. Apa? Enek apa? Ya sampean kan kancaku seangkatan. Heeh. Nah, kancaku seangkatan. Angka junjung, heeh. Iya, angkat junjung. Terus piye? Iya, aja ngono lah. Lah piye? Ya sayangi diriku lah seperti dulu. Walah. Sayangi apa? Kowe jaman sik SMA pancen angkatanku. Ning aku jek kelingan rambutmu abang boron. Ayo. Ngelak aku dadian kalau ya sak kelas tak jajakne ayam bakar. Astagfirullah, ora